leren dhisik Mas Garing Dik Bagong melayu saka Dwarawati. Iki wis meh tekan ngomah. Meh tekan Karangkadempel. Aduh. Napas. Sadurunge sowan Bapak Semar leren sik. Leren sik. Udut-udut dhisik, ngombe-ngombe dhisik. Karo nembang-nembang dhisik. Ya. Nembang. Uler kambang. Aku kuwi yen gara-gara yen ora metu uler kambang kuwi kaya-kaya ora marem rasaku. Kok beda karo aku le. Aku ki nek gara-gara nek ora metu kutut manggung ora lega. Kok beda karo aku ya. Aku gara-gara ki nek ora metu sego ngono kok ora. Oh, mandamu kaya wondo genah wis dibagi kerdusan ngono kok. Oh iya. Penak ngrungokke uler kambang kutut manggung nek weteng luwe ngintir-ngintir ki ora iso konsentrasi. Iya. Uler kambang. Mbak Ima, ora liyane Mbak Ima. Sopo? Wah, iki. Sing kira-kira ora tau nembang uler kambang. Sopo sing nembang uler kambang sopo? Iki Diah. Oh. Diah suarane Diah. Arep nunjuk sulis-sulis ketoke ya wis mesake wis klerek-klerek. Kecapean kamu ya. Aku leren aku. Alah. Ngono iki leren. Ora jalan-jalan ning beteng wae lah. Sakne cah. Aja digarapi, ana sing garapi sulis, adep ana aku sik. Aku sing nindungi kamu, oke? Kowe iki mudeng ora to tak rewangi iki. Ngowah-ngowah. Aduh, bocah kok iso kaya ngono. Ayo ya, ular kambang ya, dia. Beja banget ya Sabto. Beja temen ki. Neneno. Ayah, nggo latihan ya ular kambang dia. Ya, dia. Kowe iki rembug apa? Omongan apa? Kan tesih latihan Mas, mengke nek klentung. Lah kowe ngomongi karo aku rasa ngomong puri. Wong puri turu kok mau jak omongan. Latihan ora apa-apa, kleru ora apa-apa. Ya jenenge menungso iki kedurungan kleru, salah, apes lan lali. Nanenenoi. Ya. Pelak pas Lendro. Nah, ngomongnya karo aku ngono. Sing cetok. Kok ngajak omongan puri meneh? Aku mbok. Omongane karo dalange. Pelak napa Slendro? Slendro. Noleh puri, pelak noleh sulis Slendro. Ayo larasnya Slenlok. Slendro Mas Al Furqon. Nanenenoi. Iya. Yo kurang istirahat iki padha ae. Becek apa? Napase dintekke nggon po, aja ning nggon Wong urip ning
apa mangkara wis tuwa ngarah apa mikir cedak kene ya vokal tunggal yo jan ya iso tadi engko ning Kendal engko begini Kendal ya kudu metu neh kowe neh ben latihan nek orang ini ora latihan wae ndak guyon wae iki sindene Danang rumangsamu iki masa wow elok lilir nang oh iki pancene siji Danang loro sing ngebas nek iki mau diah nembangi karo lungguh saiki coba karo ngadeg apa nek diah iki all-round ngadeg iso lungguh iso wae ning nong nong yo pipimu ana upane pipimu ana upane kae ora upa kae kadas oh kadas kok ketok putih dia nggih aduh jasa aduh pun ngantuk dereng ya dereng alhamdulillah coba nembang ya nembang manut kowe nembang apa sorban palit nggih Mas sorban apa sorban palit oh lagune Dewi seneng iki piye aku tresno karo kowe wah sekali-kali Dewi dijak neh nggo hiburan sorban palit iramane Sunda doyek piye kuwi tau digoncekke sing gerong ora pas lho joke bawa ki duwe sepeda anyar goncekke Dewi yo ala ora bawa ora coba sorban palit kasar bojong ora kuwi daun pulus wow kaya kasetku sing biru itu sorban palit kasar bojong monggo dados
palit nakang cilamaya akang haji sumangga jalin nyanggakeun mah kang haji seaya-aya akang haji sorban palit nakang jika mundung akang haji aku naon balik ulah lila kang haji jalila punduk kasobodo kasobajang kasongarayong kajalan najan sono najan heman atresae ngobrol di jalan kasobodo kasobajang kasongarayong kajalan sono mondok sono nganjang atresae tepang di jalan akang haji sarapan palit nakang jika mini akang haji aku naon balik ulah hosok kang haji dengan nyari akang haji sorban palit nakang cilamaya akang haji kunaon balik nyanggakeun mah geningan seaya-aya piye piye aku tresno karo kowe iki piye luwe becik tak tinggalane iki piye aku tresno karo kowe iki piye luwe becik tak tinggalane iki piye aku tresno karo kowe iki piye luwe becik tak tinggalane matur nuwun dia bar loro cah loro apa